Piro tiket ya? 1000. Larang yo, biasane lho gak sampai 1. Kae buta jenengan. Mentar. Iya, karo buta. Iya. Jenengan sampean. Ha terus jalur lho piro? Yo kene rego-rego bonek ta. Ono. Oh, larang. Ono murah gelo. Apa? Tiket super berinci. Tiket kok kurang cantik timbangane. Oleh sing pals yo mending delok nang omah apa ngopi karuan. Tuku tiket sing asli. Ojo tuku.